Iki aku mau entuk kacang, pingin entuk kuaci, terus bar kuwi entuk anu neker, entuk macam-macam panganan pokoknya. Yo aku boleh kok, ramong kuwi macam-macam mono panganan agar-agar barang, mono panganan wafer, yo no wah panganan zaman saiki enak-enak. Agar-agar yuk, agar-agar ini yang jemek-jemek kaya yang jemek-jemek kaya kental, wah enak pokoknya rodo ngelendi terus apa mana yuk oh iki yuk anu, yang anyep-anyep kaya yuk wah iya, yang anyep-anyep kui es krim wc ini urip pake radio ini kepenak yuk nyuk ayo kok yuk nyuk pada kenyak nyuk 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 penak nek kalau ini nyuk, ayo nyuk garek jupuk set colong jupuk set colong iki munyuke jenenge Kimin sing siji panut Kimin karo panut kowe rasa macam-macam min kowe rasa macam-macam nut saiki penake piye yo mangan awak dhewe mun keteki gaweane pokoke nyolong bar nyolong mangan nyolong mangan nyolong mangan ubiagus enak dhewe kudu koyo ngono kuwi. Nyolong mangan bareng. Bungkuse buang. Ketekan kancil. Tinggal ning WC sedelat ngisi ora ora ngerti. Ngerti-ngerti
entek kudu digoleki iki apa ya sing marai apa ya ana maling panganan coba goleki wae Pak. Nah, kowe nek duwe duit, kuwi luwih berguna. Kowe iso tuku macam
gawe duit, kowe iso tuku matras nyolok. Kowe tuku mlebu pasar nanggo duit iso. Tapi sing kudu mlakoke saiki nglumpukke plastik-plastik sing ning jero alas kene. Nek kabeh plastik-plastik wis mencupo, gadeke siji, terus esok kowe langsung ning gone kae simbok-simbok sing nganggo rambut, sing rambuté putih, sing nganggo jarike ijo. Nah, kowe dhek dodolan plastik. Mengko kowe bakalan duit-duit. Wes kowe rungokno aku. Oh, ngono kuwi ya. Berarti aku kudu nglumpukke kabeh plastik. Kok plastik-plastike dinangke ibuke kuwi simpang sing jarike ijo. Terus aku entuk duit akeh. Duite iso nggo tuku panganan luwih akeh. Yo kaya ngono kuwi. Dirumpukke yo. Wes yo. Thank you.